Maksa gua. Ya. Coba don longso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulah aja meten yen dikongkon ayo sing temen. Iwa wedhus. Tekan ndi kok jenggo sini wedhus bareng. Iki kudu disaut dhewe. Iwa wedhus dipangan ambune arus. Oh iya iya. Ya ya lah wedhus ya arus. Ya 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 ya. Iwa wedhus dipangan ambune arus. Oh. Iwa celeng dipangan ora keneng. Iwa sapi senengane para sapi. Iwa babi siriane para kiai. Panganan apa najis muka labuh. Panganan apa najis muka labuh. Dek jeder dek baik. Iya. Awas lu. Awas lu tapi jeder. Lah kok aku mbok ngati? Dipan jeder. Lah aku mbok ngati lah tak lambemu tenan kowe. Kancane iso jeplok. Lah salahmu. Aku kene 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 kene. Aduh, sing sing recil ya namun. Ya ampun ora nek nak tak ketak kowe engko mentil. Tak ketak kowe engko mentil. Kowe rumah aku. Iki ni nanang kong kowe rumah. Iki dek. Iki ku jeneng. Iki lho apa meneh sing kari dhewe piye? Heh. Sing kari dhewe sapa pokoke sing jeplak sapa sik? Ya aku sik. Berarti laku rene. Heeh. Panganan napa? Enak sik. Oh iya iya iya. Ya ta. Iya iya. Iwa wedhus. Aku. Oh kowe iya. Aku wis mburi. Iwa kiai. Aduh aduh aduh. Ngarepe mau mangan para banci. Ngarepe mau piye? Iwa wedhus. Iwa wedhus dipangan ambune arus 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 arus. Iwa celeng dipangan ya ora keneng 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 keneng. Iwa sapi itu makanan bergizi gizi gizi gizi. Iwa babi siri ane poro santri. Panganan apa najis muga ladoh. Panganan apa najis muga ladoh. Dek sing kari sapa to sing geblak kena lho karepku. Heh, awakmu ben geblak. Lah kowe disi ono. Berarti ngene lho, awakmu sing ngene lho. Oh iya. Aku sik sing ngene terus aku ngono. Oke. Panganan apa? Lah iki lho najis muka ladu. Kentenan, Dek. Panganan apa? Iku najis muka ladu. Panganan apa? Kan ngene, najis muka ladu. Geblak kok aku bangke asik kulo mangsaku kancane geblak ya awakmu kujune geblak ora ngerti awakku lara kabeh ndek iso bar disuntek suntik ora sing nek dome lu suntik suntik ngene diban kuwi jenenge bidan ora nek diban ni ora enak sing nek dom disuntek suntik kuwi jenenge suntik des ning omahe bidan ora nek diban ni ora enak terus kon nguntil pal nguntil aspal sing bener ta mong kuwi lho sing anu cilik-cilik bener lho pil kuwi jenenge pil Mbak Dian ki adoh-adoh Mbak Dian kuwi adoh-adoh kembar iki kembar Mbak Dian karo Mbak Temi iya Dian Temi iya aku yo nduwe anakmu kan sapa karo Dian sapa jenenge sing ana sing wedok jenenge Dian lur anakku kabeh sitake sapa Sally Celi jenenge sapa Dian yo kok wis ora tak celuk kok ngono iki wis biasa ngono wis. Ya padha karo tanggaku. Apa? Anake wedok kembar. Sapa? Sing siji Dila. Ya. Sitoke Keni. Ora tau diculuk bareng ya? Gak tau. Iya, pancen ado-ado sitone luar teneng. Pancen Dila karo Keni. Iya, iya. Mas diculuk bareng.
aku ora kenal lho, Dik. Rumangsamu iki ngibur masyarakat. Ngibur masyarakat paling tidak awak dhek kan rencana ditanggap nang Jepang. Endi? Lho, Mbak Dian mangkel SMS aku. Nyapa? SMS aku. Gumun dhek. Piye ta? Lho aku ora duwe HP di SMS. Lho, piye ta maksudmu? Ki maksude lah SMS SMS tenan, Dik, ora nek. Maksude nyilih gene kancaku di SMS. Maksude tanggap nang Jepang. Terus kabeh komplit. Lah nyapa lho timas mangan sak mlebet ke panganane akeh kabeh. Urung ning pesawat isin-isini. Nyapa penak nek numpak lip, mlebu lip lah kok sandale dicopot. Cacah-cacah iki mengisinkan kabeh. Terus piye, Dik? Apa dhewe wong loro ae. Apa iso lalanya ngene? Ah, nggo walet, pasang nggo walet musik. Lah terus sing nyemsi aku. Aku nggowo elektron. Rasah. Lah nggowo. Ngebet ngeboti apa? Nggowo awak wis kesel nggo elektron. Iya iya iya. Rasah nggowo. Iya terus nggowo apa? Aku nggowo MC. Penyanyine aku. Terus nggo musike kowe. Lah musik apa lah terus wong tok iki lho. Lah lah nggo ketipung. Kowe. Aku nggo ketipung. Ora usah. Lah piye? Awakmu kan iso. Lah cuk ngene. Iki pamane ngene, ngene. Ha. Pek suarane pak-pek-pak-pek tenan. Iki lho, iki tak ada ketipung. Iya, kowe menyep pangkete-pangkete-pang. Oh ngene. Pangkete-pangkete-pang. Iya iya. Pangkete-pangkete-pang duduk. Pangkete-pangkete-pang ya Allah. Eh nyambut kaya sahabat kaya ini kebiasa ya enak gak apa-apa lho iya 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 ya. Gak apa-apa di Jepang tapi ya di Jepang ya, rasa gue bolo iya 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 pang ketepang wes wes kancane pang ini apal terus mari kono pang ketepang iki ya apa di kono nih aduh muni otet oh iya tet nah terus nyupitnya orang ngaku tangan iya apa? Gak etang ya entah dong urungku tak tapuk lambemu sirung garis cili ini kok malah nah ya ben muni tet nah ini mengapa? Pangete tet nah oh alah ngono terus iki iki apa? Ngek oh ngek pangete pang tet ngek oh iya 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 eh lali ketipungnya lali si coy apa? Lah weteng dung pangete pang tet ngek dung oh iya kena bisa tak? Yes yes mbak udah lor iki ngek orang ngaget tangan lo tapi iya apa? Geraji iya tugel no gulunya kancane kowe rumah saku yang penak-penak lo iya pangkete pang dung tet ngek sir oh sire gini dung pangkete pangkete gulu lo pangkete pang dung tet ngek sir pangetepang dung rudung rudung tet ngek sir pangetepang sir tet ngeliram toko ini aku tak ngapalin sih apa mesti apa iya pangetepang dung rudung rudung tet ngek sir pangetepang dung rudung rudung tet ngek sir oke tet ngek sir ya deh lagunya apa deh burung kakak tua piye carane bur aku nyanyi wis sing ambeli ya iya iya burung pangtepang iya lah aku ora iso mlebune ning ndi iki lho wis mulai burung pangtepang kakak dung tua tet ngek sir hingga pangetepang dicet dung dilat tet ngek sir nenek pangetepang sudah tua tet ngek sir giginya pangetepang tinggal buat tet ngek sir burung kakak tua karuan. Ora iso e. Lah apa kena kowe rumah. Lah yo iso. Lah ngebit cepet yo ora iso kowe. Lah padumu ora iso. Esel kowe. Ya. Bang ketepang. Aduh. Burung. Bang ketepang ketepang. Dung. Tet ngek sir. Bang ketepang ketepang. Dung. Tet ngek sir. Kakak. Bang ketepang ketepang. Sudah. Dung.
tet ngeksir giginya bang tung rudung rudung tet ngeksir kakak bang hinggap di jenung rudung telat tet nenek sudah tua bang abangmu kok ngelentuh itu dek orangnya cepetnya belas lah nyapa cepet aku rasa cepet tak orangnya ngono-ngono ke jenengnya ngakali kancane gak boleh masalahnya dia kali ya gelem.